Jadi yang ju awalu hadhil ummah bizuhdi wal yakin. Selamat umat-umat awal zaman Kanjeng Nabi karena berjiwa zuhud dan berjiwa yakin. Nah, yakin ki ora perlu bukti. Mun paham nggih. Nek sampean wis tak buktekke. Nganggo apa? Malam Selasa Rebu nyong maca kitab. Ki bukti sih. Misalnya nang takok, guyon iki lagi taufik iki mulang apa? Mulang wirid apa mulang suwuk? Nek kiai yo kudune mulang kitab. Lah memangnya saben malam Selasa Rebu iki maca petal jemur ya ora? Ini kan bukti ya ora sing diwulangke Al-Qur'an al-hadis dudu sing diwulangke ngobong dupa gawe suwuk utawa apa? Hah? Ngobong cendana misalnya. Niku sebuah contoh setiap malam dhewe Selasa Rebu dhewe bukti tapi dhewe kok ora bisa apa? Yakin-yakin maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Isih perlu bukti-bukti diwe Al-Qur'an, diwe Al-Hadis, diwe kitab-kitab supaya diwe mripate apa? Melek. Yakin. Wis yakin karo sing gawe urip niku gampang. Terkadang kowe iki njaluk A tapi diwene B, padahal kowe iki ora seneng B. Kowe yakin itulah yang apik mungguh Gusti Allah. Kula sering nyontokke, sampean kabeh tak takoni seneng tai napa mboten? Sampean seneng tai ora, Kang? Jadi sampean nang kanca akrab diwe tai sak piring. Jengkel napa mboten? Berarti kan ora ana wong seneng niku. Tapi nek sampean ora diwe kuwi entek dedah entek omah napa mboten? Saben esuk sampean diwehi metu. Alhamdulillah, seneng. Uyuh, ana wong seneng uyuh ora? Sampean diwehi uyuh sak plastik seneng ora? Kok muni seneng nggih? Nek sampean ora diwehi uyuh karo Gusti Allah, ya wis pontang-pantingan wetenge apa? Lara. Niku nggo contoh, bukan berarti sing ora apik nang kowe. Niku jare Gusti Allah kuwi sing apik nggo kowe. Kowe iki nek ora tak wewe ora wetai, kowe nelongso uripmu. Paham nggih? Nek kowe njongon njaluk ya Allah, kula nyuwun sugih, kok wae melarat, lebih asine luwih apik. Tapi tompone angel napa mboten? Nah, asale ora cocok karo apa? Nafsu. Mbon, mukane ana wong telu dongo pingin dadi wali kota A, B, C. Njaluke dongo karo aku kabeh misale. Kemudian wong telune tak kongkon, kowe njaluk karo Allah, sing telu njaluk karo Allah kabeh. Mungkin ora wong telu ki dadi wali kota kabeh. Ya ora mungkin. Mesti sing dadi pira? Siji. Sing loro ora dadi. Niku nek wong yakin adem mawon. Dadi sing siji ndonga njaluk dadi wali kota diwe Gusti Allah dadi. Sing loro ndonga karo Gusti Allah njaluk dadi wali kota diwehi ora dadi. Berarti kedua-duanya diwehi kabeh napa mboten? Diwehi. Sing siji diwehi dadi, sing siji diwehi ora. Memangnya nek ora dadi iki ora diwehi, ya diwehi, lha diwehi apa lho kuwi diwehi ora? Niku arane wong paham. Wis yakin karo Gusti Allah. Hatinya tidak pernah guncang, tenang-tenang saja. Makanya kula niku ya nek jaluki donga wong enteng mawon. Iki bayi nyuwun bajune wacake. Bismillah, damoni. Kok wonge mati, ya nyora wirang kok. Bertumbeni banyune jenengan kok mati Pak Yai. Nyong kandhane ya cok luwih apik mati timbang urip kesuwen ngentekke biaya. Kan omongane wong kalah. Ketika wong kuwi tak dungani mari, ya nyong ora berbesar hati nyong moro. Kowe iki lara weteng kok kuwi nek orang rumah sakit nglairke anakmu sungsang iki bayare 7 juta. Saiki wingi tak dungani, fu anakmu langsung metu terus ora sungsang. Kowe bayar karo nyong 3 juta. Prasaku nyong urung tau wae piye.
Wong kadang ana sing nilih gelasé pira pelek malah jaluk banyu ra nggawa banyu. Cek apa iku? Nilih gelas riyen Pak Yai. Ya wis. Barang wis temu pirang bulan lah anakmu sudah lahir ora ampun lahir Pak Yai nyempat takok ganti gelasé. Ora penak. Niku ya ora kesenengan niku ya ora. Wis dipumakninah mawon. Paham nggih? Niku yakin niku kaya ngoten. Dadi tamakunil iman fil qalbi. Tuman cepik kepercayaan, wis percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku modale para sahabat riyin. Weruh Kanjeng Nabi perang ora terluka ya yakin, weruh Kanjeng Nabi perang terdesak kemudian Kanjeng Nabi ini terluka ya tetep apa? Yakin. Karena wong yakin wis ora perlu apa? Bukti. Wis yakin no. Ane wis duwe bukti ana Abdul Qadir, ana Wali Songo, ana Al-Qur'an, ana Al-Hadits, hatine dhewe kadang cok isi mamang bae. Niku jarene Kanjeng Nabi selamete umat-umat awal niku sebab zuhud lan yakin. Mun paham nggih definisi tentang apa? Yakin. Nek di dawak-dawakke kaya mau tamakunil iman fil qalbi wastilaihi alaih wis sampean rapal. Sing penak-penak mawon yakin niku napa at-tumak ninah. Tumak ninah iki tenang. Tidak berefek. Wis sampean wis demen karo wong ngono wis ah. Tak wis sing luwih ayu mboten no. Cewekmu kuwi geleman wis pak ora. Ngapunten niki misalane sing ngepasi nggih. Cewekmu ki mripate ra weruh siji. Lah nek sing ra weruh siji ra ono sing seneng kok sing entuki sapa? Wis yakin diwe sing melek lorone pu wegah. Asale wis yakin bahwa mung seneng denen. Niku sebuah contoh tidak bergeming, tidak berpaling walaupun ora sesuai karo hawa nafsu. Belum tentu sing sesuai karo hawa nafsu mugi apik. Belum tentu sing sesuai karo keinginanmu niku apik. Yakinlah bahwa keinginan Allah jauh lebih baik walaupun dhewe ora ngerti. Wa yahliku lan rusak akhiruha bil hirsi wa tulil amal. Jarene Kanjeng Nabi la umat besok nek umat sing awal selamat krana zuhud lan yakin. La umat akhir berarti umat akhir niku aku sampean. Akeh murak mari rusake umat zaman akhir besok niki wis kelakon sakniki niki bil hirsi wa tulil amal krana urip ngoyo karo dawa angen niku sing ngrusak umatku ngoyo krana ngoyo luru duit. Kowe bening pingin sebulan gajine 2 juta, tapi mlebu Kristen ya cok gelem digawe ngoyo. Disengiti anak bojo, ditinggalke keluarga karena dia berpindah agama utawa keyakinan. Hirsi ngoyo, padahal ngoyo niku justru ndadekake tambah apa? Fakir. Wong niku nek tambah ngoyo tambah fakir walaupun secara materi zahire mungkin deknen badi bu. Wong ngoyo niku ciri-cirine wong ngoyo niku badi ping gresah. Aja meneh apa rugi. Nah apa kok gresah? Badine sithik kok. Ora alhamdulillah isih badi. Uripe digawe ngoyo. Sampai nek ora ngapusi ra payu jare. Niku kan arane apa? Ngoyo. Watulil amal dawa angen seperti sing wingi diopo terangke. Dadi rusake umat akhir niku krana urip digawe ngoyo. Ana sing jawab, "Lah wong tak gawe ngoyo ben ora sugih-sugih kok Pak Yai." Karang nyong kiai ini nyong jawab, "Cacak sih aja ngoyo. Apa meneh ora ngoyo? Lah kowe wis tau nyacak ora ngoyo apa durung?" Ya dereng lah cacak sih.
Ngoyo niku nang jero apa? Ati. Paham nggih? Digawe ngoyo, digawe kane ngoyo. Wa tulil amal dawa pengangen-angen. Berarti